ora tok bantu judeg sira. Ha iya. Aku ki rumangsane nek ngelmumu karo Elisa iki kalah adoh. Arep kowe sebagai seorang pengarep ning ngelmumu karo Elisa iki kalah adoh. Mula aku dhewe ngakoni. Saiki pemimpin wedoke wis pirang-pirang kok. Iya, Elisa yo jane wis pintere ngungkuli aku. Iya. Mula dhek dadi sing tak ndelke ya Elisa kuwi. Nek ana pertanyaan kaya sing angel-angel, apa tumiyane ngendika nganggo akuarium barang. Akuarium apa to? Akuarium sing ngono. Wah, di luar kepala. Di luar kepala maksudnya radong blas. Radong blas piye kowe iki? Heeh. Iki nganu sak. Gandeng iki anu Ibu Sri Mulyani rawuh arep aturi tindak panggung ora? Enggak. Udah di dadah-dadah enggak. Aku minangkani tembang aja. Tadi ada permintaan. Wah, tembangnya adalah saya tak wacake. Matur sembah iki akeh banget sing njaluk tembang lumantar WhatsApp. Ya. Tadi Bu Warsini juga minta, Pak, Setyo Tuhu. Hah? Setyo Tuhu mau kasih duit buat sinden-sinden pun. Oke. Bahasamu iki lho. Isin aku. Arep ngenai duit. Mosok ngono? Maringi. Maringi. Nah, bahasane sing cetha. Ajeng Pirang-pirang taun maringi. melu aku kok iso maringi bebungah. Bunga. Bebungah. Ya iya duwite pancen marake bunga. Maringi bebungah kagem sinden-sinden ingkang boten sekedhik. Ingkang boten sekedhik. Ingkang cetha kathah. Nah, wis. Iki Pak Tristianto ya Pak nyawer. Tristianto. Lah, iki kleru dalane. Kleru piye? Malam ini tidak masuk rekening. Loh, pundi? Oh nggih, ngenten iki. Masuk rekening. Iki ora climan nang omah. Do kirim saya penggemar menyanyi pengen nyumbang lagu kagem pasangan mulya. Nggih, nyosa nggo dilumpukke. Dilumpukake karo sing iki mau. Engko Sinden-sinden. Iki uga Pak Tristianto nyuwun gending bajing loncar semoga PT Widodo Makmur unggas sukses lancar dalam program IPO. Bersama Klaten Mulya semakin maju dan bersinar. Tim Relawan Mulya Karangdawa siap memenangkan dan Pilkada tanggal 9 Desember 2020. Serta semoga Bapak Tumiyono diberikan kesehatan, keselamatan dan keberkatan. Amin. Salam sehat, semangat. Relawan Mulya Karangdawa yang sedang nonton bareng lanjutkan. Ya. Lanjutkan. Matur sembah nuwun. Ya kowe mau Ya, apa? Bu Warsini Setyo Tuhu ini sambil sama dari Pak Antonius Artono juga tadi nyawer di rekeningnya Mas Gunawan. Wah, iki salah iki informasi nih Pak. Dadi dikira celimen kabeh. Mlebune ning Mas Gunawan iki. Wong kok Gunawan dantem wae. Lho kok Gunawan kok dantem iki salahe apa? Meng dikirimi duit kok dantem iki. Ha iki saiki wis kanane. Iki uga ana berita gembira. Nggih, napa Ning Pak? kanggo kanca-kanca warga laras Elisa. Ya. Sugeng dalu iki saka salah sawijining kanca sing lenggah ning Kanada kono. Mas Sutris wis pirang-pirang puluh tahun lenggah ning kono. Nderek nyimak siap membeli produknya Pak Tumiyono. Wah iya. Mantap, dapat investor. Alhamdulillah ugi Mas Eno, wayang Climen sudah masuk di buku yang diterbitkan oleh University of British Columbia. Wah, matur sembah nuwun. Penulis Dr. Sutrisno Hartono. Nyawer kangge kanca-kanca wiyaga Rp 1 juta. Oh iya. Iki ning Kanada tenan apa ning Indonesia iki? Kok iso kok rupiah, kudune kan dolar. Ya di anu apa jenenge iki diwalik. Salam hormat buat para sponsor. Matur sembah nuwun. Yo, ngaturke apa sa? Setyo Tuhu permintaan Bu Warsini. Bu Warsini. Ya. Yo, alon-alon. Gegarane pamintaku. Kok gegarane? Wis manggap lho aku ne. Pamintaku nimasida atot runtut tansah reruntuhan
caketing ati yen cedhak tansah mulat sita asih pindha mimi lan mintuna ayo nimas bareng hana tepi wajib sito asih aku ya irengane kanca-kanca mbah jan kaya arep metu larone abing-abing ya sing disuwun ya iki kok ya Pak Tumiono ngendika pokoknya seragamnya merah merona ya mangga ya aku kang setya satuhu sinden ki nek ngelmune dhuwur, sekolahe dhuwur ya beda ya. Heeh. Karo sinden-sinden sing ngelmune ora dhuwur. Kowe iki nek nyuwara senengane nyenggol kancane. Lho muni ngelmune ora dhuwur ki aja kok njur nyawang sinden-sindenku. Sinden kuwi wis saka pojok kene tekan pojok kono ki SSN kabeh. Oh, sarjana seni. Seni. Ming sing beda dhewe pojokan dhewe kae. Kae SSP. Oh. Sarjana pendidikan. Walah. Kabeh sarjana seni. Sarjana seni ning kesuwen ning nganggur. Wis saka nganu ya, Gong, saka awal tahun Maret Maret tekan suprene iki termasuk iki sebuah apa ya? Apa jenenge iki iso merefresh otak. Pak Tumiono nimbali nang kene iki iso metu saka omah. Ya bener mayang terus celimen 2 jam ning nang omah gek ora ana wong delok ki terus kepiye? Monggo sing jeneng wong pentas ki dadi siji karo wong nonton. Wong pentas ki kudu iso komunikatif karo wong delok. Kudu ana simetris. Simetris ki maksudnya piye? Ki lho sambung antara chemistry. Ameng diwalik kok. Ya ora nek simetris karo chemistry kok diwalik ora. Ya pokoke kuwi ana sambung. Dadi nek sing jeneng kene iki anu apa mayang penonton ketok le gemuruh ki wah uteke iso encer. Oh iya. Pikiran ki iso del nek muni mayang dhewe nang omah. Anggere muni nglucu sing guyu ming wiyaga. Kuwi memang legane ming. Aku ki iso marem ning kaya misoh atiku. Kaya dipaido ya, Kang, kaya dipaido. Wong guyu iki kudune ra
mesti terus-terusan to. Misale engko ledit. Ledit. Aku tegese guyu tenan. Nek kancaku ora matno. Terus cangkeme meneng wae aku nglegani. Iya. Lara ning ati. Ning aku tetep seneng. Ayo watakmu kok ya. Iya. Ha iki termasuk sebuah iso budal saka Yoja ngono kuwi dipamerke nang story WA. Story WA. Mayang nang Klaten, arep nang kene ya virtual, ya ora entuk ditonton ora lunga saka omah. Ha iya. Ha ta? Ya wis bejane awake dhewe duwe channel. Iya. Wayang Climen ki mbiyen tak pikir mung kuat 3 sasi ya kok dadi saiki mbok menawa perubahan zaman ki kaya ngene iki, Truk. Iya. Terus seneng nanggap wayang Climen. Ah iya ya wis ora apa-apa. Dadi penabuh ki saiki bayarane kaya PNS. Oh to. Ledho ketok raine padi ki nek akhir bulan. Anggere awal bulan kae mangkat ki memeng-memengan kae. Heeh. Anggere tekan tanggal 20 ngono ae wis wah semangat. Mulai nabuh nganti ngong. Dalange rung lucu ya ha. Saking senenge. Iya. Meh berani matur. Heeh, matur nuwun karo Pak Tumyono karo Ibu Sri Mulyani. Ha iya. Wis pokoke ora usah memilih kucing di dalam karung. Pokoke lanjutkan. Iya. Sing jeneng pembangunan kira bakal selesai 5 tahun. Iya, dinaik kasih waktu lagi untuk melanjutkan periode selanjutnya pembangunannya bakal rata, sejahtera, aman, tertib, ayem tentrem dan mulya. Ayo. Adi wong Yujo ya ditimbak. Weh, Bu Sri Mulyani ki nimbali awake dhewe alun Klaten kae. Oh iya ya, wis tau ya. Wah, kowe iki nek ditentek lali. Iya wis tau aku kelingan. Nah, deling-eling tro, ora mung sapenake dhewe. Zaman semono ae. Iya, kuwi ya ditimbali panjenengane mulak dhewe wajib melu nguyung-nguyung anyeng kuyung. Ya bener. Ah iya. Terus saiki apa-apa ki wedok wis akeh banget aja kok terus mensangsikan piyai perempuan ki aja. Kondektur wedok akeh. Tukang becak wedok wis ana. Ana apa ora? Ana. Ah saiki becake ora genjot nganggo mesin jenenge betor. Nek cara Yogyakarta mingkari ngesah kuwi wedok wis ana. Dadi saiki piyai wedok ki padha karo piyai lanang. Ah ya ana sing beda reng. Nek padha tenan kacau. Tempiling mencelat kowe ora. Yo diaturke tembangan meneh. Ki sindene iki pilihan kabeh. Tegese sing dikersake saka Pak Tumyono ki ditulis jenenge ki. Wah ta? Cirolu Patmo 6 tu, 7 apa 8 kuwi? 7. Heeh. Orisa, Ika, Elisa, Rido. Terus apa? Tatin, Ayu, Prastiwi. Ayu iki jane ora tak jak wong meteng. Ha iya. Mesakake ado-ado meteng saya gedhe kok nek mumbul. Kaya wis awake lemu meteng engko nek pas maju ngadeg terus ngerti dung. Kaya balon kae malah kangelan ling gondeli to. Heeh. Mbok gondeli carike ucul ae cilaka banget. Nembang Gong, Reng. Ayo. Tembangan apa? Hei pamundutan tak tilikane. Heeh. Oh, iki mau ana pasumbang saka penggemar wayang. Ya, sing uga apa jenenge iki menjadi panjang kuyung mulya. Ya, arek nyumbang lagu ki mau amplope tulisane apa? Sa. Sing njaba, ndok ada. Oh, pinter ning lamur. Ini loh Pak, cuman tulisan Pak Seno, saya penggemar panjenengan pengen nyumbang lagu kagem pasangan mulya. Sopo iki ra ono tulisane? Ya maksudnya kuwi sing tak waca. Oh iya, tapi wonge sapa? Aja ngeyel to, pinter kowe ning pengarepe iki aku. Oh iya. Iya. Nggih, Bos. Nah, ngono kuwi. Nggih, Bos. Ya, sapa sing kepareng? Ah, mbuh ki piyaine sing endi aku rani. Monggo Bapak sing kepareng ajeng nyumbang
katuran tindak. Monggo, Pak. Oh iki sing mau neng aku pas salin bapake mau ndak pundi Mbak Ayu padhe ndak pundi aja lali nyoblos nomor 1 ngono kuwi. Heeh terus langsung waduh terus urung kecekel ngono kuwi. Pun kecekel sakniki Pak. Dereng Pak. Lho. Ah dereng kok nyumbang. Ayo ora apa-apa sing jeneng wong saking tresnani ngono kuwi. Monggo lagune napa Pak? Asma sinten? Nami kula Gianto. Yanto napa Gianto. Gianto. Nggih. Oh, nggih. Saking mriki? Saking Dukuh Klaten. Pendukung paslon nomor 1. Oh, nggih. Bu Hajah Sri Mulyani. Leres, nggih. Naming saderengipun ngaturaken nyumbang bawa saya nun sewu nggih, saya mewakili warga masyarakat Klaten khususnya. Saya pendukung paslon nomor 1 Ibu Hajah Sri Mulyani. mohon doa restunya untuk melanjutkan periode tahun 2020 sampai dengan 2024. Nggih. Terus kula badhe nyumbang bawa ngidam sari. oh nggih Pak. Nggih. Monggo. Nanone Ngidam sari. wah iki genah piyai seni gitu. Suarane apik. Kaki dong memanes kaya kombang kang hamulat sekar. Ora member Klaten ki kota 1000 dalang, kota 1000 umbul. Iya. Mula suarane apik-apik. Kepengin sepma tune brangang swara alom ya mangyan kadya karon se denira mameh prana marang Kusumoyo sadalutan bisa nendra Ayo anu mawon langsung dijukuk sing ngidam tari biasa mawon Pak mbangane sampean. ngoten. Ayo bareng. Ayo Mboten napa-napa. bareng nimas hana tepi wajib ngidam sarine tresno. Ya ora mokal kok ya ning ngarepe piyai akeh tur piyai luhur kabeh.
sing jeneng nek ora mental baja ya Oh, nggih, perkaos nggih. nggih Pak nggih. Nggih. Ah kula niku kulino kok mayang niku kleru niku kulino. Oh nggih. Heeh. Mboten ming wis kulino mayange nek nang ngarepe piyai-piyai sing medeni-medeni kuwi kadang kala lakone sok kleru, le ngetokke wayang sok kleru. Heeh. Le ngombe sok kleru. Asbab tak ombe ya cangkeme kebak tegesan saking gugupe. Monggo Pak, dawuhipun menapa Pak? Ngidam Sari dipun lajengaken Bu Tatin. Ibu Tatin. Nggih. Oh ya Tin. Wah. Ya Tin. Nah, ya pancen ya kowe iki bintang. Heeh. Ya. Ibu Tatin. Nggih. Nggih. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Jenengan mriko napa pundi? Kula mriki mawon. Oh, nggih. Nggih. Wah. Ayo dicet. Kowe iki dipilih iki supaya ora adoh-adoh, cedhak ra apa-apa. Kan jaga jarak, Pak. Hah? Social distancing. Muni piye? Hah? Muni piye lambemu, Mam? Ora muni. Muni wae. Wong aku krungu kok krungu ora apa? muni piye. Krungu apa piye? Krungu wae. Munine piye? Tut ngono. Muni piye? Sosial apa? Distancing. Ah, kok mengarmoni social distancing kok Engko nek kleru lho nang ngarepe Pak Tumiono. ora apa-apa. Pak Tumiono wis ngerti kok. Nek Kowe aku muni social distancing kleru ki Pak Tumiono langsung oh Tatin kae iki ngelmune mek semene. Nek wis ngerti. Ngapunten nggih, Pak. Nggih. Duet napa piyambak Mbak Tatin, Pak? Manut. Duet mawon nggih. Duet nggih. Kajenge jenengan ampun ngadeg Oh tok. nggih, kula tak ling Pripun? ngajengi. Nggih. Wah, malah wedi ya ketoke. Jare Pak milih ya. Dianto malah mboten sah wedi Tatin niku galak ming raine tok kok. Anu wedi karena anu kegemukan. Napa? Wah. Karena kegemukan. Ngandel ora. Jeneng niki kula mboten gemuk lho, Oh Pak. ngaten nggih. Biasane luwih lemu saka Lemu iki. nggih. Ngandel ora. Nek Kowe iki sampeyan- ora ming aku to sing ngunekke, saiki percaya ora kowe tau nekke kowe kelemon Tin. Bola-bali mesti kelemon nggo napa? Endi? Mubeng-mubeng awake. Kelemon. Aku iku nganggo sandangan kono kuwi rak mergo kene tok pletet nganggo stagen, dadi ketok cilik. Nek nang omah Napa? mlaku wae iso mak. Mulane nek ten mriki kula wis gawe cilik lho, Pak. Niki iki nek ten ngomah luwih lemu. Oh luwih lemu nggih. Nggih. Jenengan pengen weruh. Wah, nek weruh medeni. Oh, berarti ora ming dalange sing ngomong. Ah kandhane. Ha ya aku wis ngomong cilikno. Olahraga ya. Ha iya. Selagine sing piyai sepuh-sepuh pit-pitan, sepeda. Ya, Jenengan to? sepeda gembira. Heeh. Aku tahu sepeda arep semaput ya ora dadi sepeda gembira. Lah napa? Sepeda sedih wong arep semaput. Ya, Kula ya wedi nek numpak sepeda. monggo. Apa kok mergane? Napa? Kok numpak sepeda wedi mergane ngapa? Mboten kuat le Medan. Ayo jujur wae. Napa ta? Wes. Ngapa lho? Iki omong ora sak omong ora gelem ngartekke kok. Ngapa rasa do omong wae. Keruake bapake lho mau nembang nggih to, Pak? Aku ngerti ki nek ora neng pendopo Pak Tuyono tak omongke. Kuwi ngopo tok sebabe ngepit kok wedi aku ngerti ning gandeng nang kene ya tak jaga mulutku. Ya, diamlah kau. Soale aku melu Napa? goleki ya mbiyen. Kok iso le goleki nandi jal? Ayo neng kiwa tengen sepeda kono kok iso ora ono ya. Monggo. Nggih, monggo. Ya. Ya yo. Upama sliramu sekan melati. Kula napa jenengan? Oh nggih, monggo Bapak. Nalikane lo ing dalu atiku lan lamun sira ayo nganti mati ora bakal Yo. Hey, you.
Tristianto. Oh nggih saking Pak Tristianto. Matur nuwun nggih, Pak. Ora apa-apa tampani. Ini gimana? Lah udah aku tuh enggak butuh kaya aku. Ini masuk kantong sendiri ya? Ya kuwi taren karo kanca-kanca kowe iki ora mung nyinden dhewe iki sindenmu kancane akeh. Kalau taren kali jenengan ini masuk situ enggak? Enggak, mboten. Oh ya, terima kasih. Kok kamu kok malah tanya sih ini masuk situ enggak itu gimana? Maksudnya? Kok tau ngono kuwi lho senengane. Maksudnya masuk kantongku. Ora ya. Biasane nek celimen iki niki rak dikumpulkan. Iki dikumpulke ra? Ora, wis kuwi kabejane ibu-ibu Waranggana karo kanca-kanca penabuh. Ya. Oh nggih, matur nuwun, Pak. Ah ya ngono, aku ki pemimpin kurang piye. Ya biuk nyah-nyah. Ah iya to, aku nganake celimen ki rak ya mikir kanca-kanca kuwi. Wah jan ki arep tekan taun kapan wah nganake apa iki ngulir budi. Pak Tumiyono tahu paring pangandikan di masa kesulitan kita akan mencari jalan keluar. Oh, ngono ya. Mula terus mikir piye carane. Nah, ketemu celimen. Iya. Dilala kok celimen do disenengi, do ditresnani. Tekan suprene isih mlaku terus. Alhamdulillah. Lah iya. Kanca-kanca isih iso nyambut gawe. Arep tekan kapan ya truk kahanan kaya ngene iki. Posoke pasrah. Pokoke kok posoke. Pokoke pasrah. Heeh, pokoke pasrah karo sing gawe urip. Ning mesti ada anu apa jeneng habis gelap terbitlah terang. Kuwi Ibu kita Kartini. Ya. Pokoke anggere bar peteng mesti padang, nek padang jinglang kae kabeh kanca seni iso nyambut gawe kabeh, Truk. Ha iya. Syukur ana piyai-piyai sing kersa nimbali ngene iki jan nyenengke tenan. Kaya nemu tetese ngembon ning mangsa ketiga. Ha iya. Nyes neng telak. Jan temonjo. Ya iki kesenengane Pak Tumiyono diaturake. Apa? Kesenengane panjenengan iki bajing loncat. Oh iya, mongko iki Pak Tumiyono ngersake Mbak Rido supaya bengi iki nindaki sowan mrene. Oh iya. Mbak Rido ki saka endi? Majenang. Oh. Endi? Bener ya Majenang ya. Majenang. Oh. Majenang ki meh anu perbatasan karo Jawa Barat karo Jawa Tengah. Oh iya. Saklor Karanganom. Wong ini ora ngerti daerah iki rasa sok omong. Majenang kok lor Karanganom ora. Majenang ki kulon. Kulon to? Kulon. Ayo do Rido. Nah, wah. Iya. Mbak Rido saka Majenang. Bahasane piye iki to? Ora ngerti. Sugeng dalu, Pak. Kemutan karo nyong ora? Kepriwe piye? Kemutan karo nyong ora, isi kemutan apa ora? Bu, cara kulon, Truk. Ah iya. Minggir. Kepriwe? Rika tesih kemutan karo nyong apa ora? Ya isi lah kayak kowe. Tuli nyongke ya ora bakal lali mari Rika. Temenan. Ya temenan sih. Orang Lembok. Apa? Orang Lembok. Ya ora ngapa sih nglimbung maring Rika? Kene Nyonge tetep kelingan maring Rika. Tuli Rika wis tau melu nyonge iya. pirang-pirang bengi kaya kowe, Kak. Iya. Kaya kowe, Kak. Kaya kowe ta, kaya kowe ta. Angel basa. kayak gue, Mbok. Iya, ki maring daleme Pak Tumiyono. Iya, Bapak Tumiyono kali Ibu Warsini nggih. Iya, ki maring pendapat Tumiyono Mbayat Klaten Jawa Tengah. Bayar. Apane sing bayar, Pak? Mbayat. Oh, Mbayat. Tuli nom rada budek ya kaya kowe. Krunguku bayar. Mbayat Klaten. Ujarku masa nyong diundang nyong sing kon bayar. Priwe? Ujarku nyong sing diundang masa nyong kon bayar. Mbayat. Iya mulane salah kurungune. Tuli kupingnya kulina diresiki ya. Iya, Pak. Ayu-ayu budek Rika. Mending anak ayune. Kepriwe? Mending anak ayune. Jajal ning elek-elek budek keprimen. Wah. Kalau deking jagat ki ya. Piye, Reng? Ayo wis elek budek karo deking jagat ta? Heeh. Tuli ki Pak Tumiyono ngersakna apa kowe tetembangan bajing luncat ya. Iya. Nembang siki apa ngesuk? Aja khawatir, tuli nek tembangane apik, tuli diparingi duit maring Pak Tumiyono. Ora nyong ora tahu kuatir masalah duit. Tenan? Sing penting diamplopi.
Diamplopi jerone telek lencuk gelem Rika. Kene Rika ngerti tembelek barang, Pak. Lah sing penting kok amplope Ih, ya. dalange Kleru sih. jijiki. Keliru, yang sing penting ya jerone, amplope itu tuli ora penting. Iya, penting loh. Ya penting loh. Nek Rika diparingi duit mangka ora ana amplope, Rika gelem apa ora? Ya gelem. Lah, kiye. Piye apane? Aku jane ngomong ngene iki mikir lho, Tru. Sinau. Ya wis. Ya, nembang Bawa ya. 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 Rina ngopo? Aku kelingan Rina ya, Mas. Ayo, sapa? Rina. Ya. Gunung Galunggung Kapungkur. Gunung Galunggung Kapungkur. Heeh. Artine apa? Nek bocah diartekke ning percaya lho. Ya. Mergo asline aku ki lahiran Bandung. Wah to. Heeh, Cibaduyut. Wah. Biyen aku arep lahir Lili ning arep lahir sandal, heeh. Terus dadi wong. Heeh. Gunung Galunggung Kapungkur. Heeh. Kuwi Gunung Galunggung nang mburine. Jadi kota Bandung itu di depan Gunung Galunggung. Oh iya. Terus gunung meneh loro. Ayo. Ih, aja saru, Pak. Ya ora tuh lek pikiran Rika sing goblok temen. Sumedang Ketunjang. Gunung Sumedang Ketunjang. Iya. Tegese apa kuwi? Bakul tahu. Lho. Kok bakul tahu? Tahu Sumedang. Ning ora bakul tahu judule. Gunung Sumedang Ketunjang. Ya pokoke pemandangannya iki ketunjang Gunung Sumedang. Ya. Bulet-bulet. Wis beneng ki wae terus. Talaga Sakawayana. Sangkawayana semuanya. Oh iya. Sadayana. Heeh. Nek cara Majenang Sangkawayana. Oh. Rembecik becek. Oh iya. Jenes. Di tengah leweng. Di tengah apa? Leweng, danau, Pak. Artinya danau. Oh, bener kowe. Nang pinggir danau mesti lemahe becek. Ayo. Rembecik di tengah danau. Ah saya nang tengah, kelelep kowe. Terus Junjunan. supaya ora kelep dijunjung. Ayo. Junjunan itu kekasih, Pak. Hah? Kekasih, Aku ora junjunan. kowe. Iki sing ngartekke aku. Oh iya, terserah Rika ya. Terserah inyong. Ulah pundung mun kasungkur. Ulah pundung Mun kasungkur. mun kasungkur. Arep gendong tiba. Oh. Arep mundung arep mondong tun kasungkur tiba. Ora kuat kok. Ah iya. Nek sak tatin wis bayangno ora apa. Ulah sungkan tadi teang. Ulah sungkar teyan. Tadi teang. Te apa? Tadi teang. Tedi teyan. Heeh. Artine apa kuwi? Waduh aku pas kuwi ora mlebu. Pas pelajaran tek di teyan ki aku ora mlebu. Tarim ki adine tek dik. Tarim ma dawaya na
rancik di negara dina Sunda. Sampun bawane. Iyan suarane iki jan. Pancen swara Sunda ki nganggo kandel tipis ngono iki. Oh, ana. Dina Pengen ngerti Pak carane keprimen? Kepriwe? Belajar mendesah. Belajar kepriwe? Mendesah. Kan mesti nek Sunda mburine nak. Iku mbok mburine. Coba reka nyengkok cara Sunda sing mendesah coba kayak kepriwe? Kepriwe nyonge diajari kayak kowe gejlik mudar reka. Apa kuwi basa kok gejlik mudar? Kepriwe? Contone duh aduh. Mbok ana kayak kuwi mbok. Iya, ping ya. Jajal Rika. Kuli mendesah sing main. Dinggo suluk apik ora ya? Bumi gunjang ganjing. Langit gelap-gelap. Katon. Katon. Setan. Ngono dinggo suluk. Lir kinjang. Iso seneni dalang sak Indonesia. Ya. Nggih. Nganti pitil iki. Apa Pak? Pitil. Oh pitil. Nyong krungune liyane kok. Untung gawa serep. Tuli. Rika pikirane wis ora apik kaya kowe sih. Krungu kudu kuwe. Tuli ngomong pitil tapi Rika krungune beda kaya kowe Krungune wis ora apik. pitik, krungune pitik Rika sing saru. Pitik apa? Pitik walik. Sabak keban. Sabak keban. Yo. Yo. Dados. Mangga, yuk. Yo, Mbak Rido. Yo. Bajing loncat ke astana. Aduh, Bapak Tumiono, aduh. Abdi lepat naraosan. Ya ya ya. Bajing loncat astana. Aduh, Ibu Warsini, aduh. Abdi lepat narasa
Abang Usman. Iya. Mandra. Nah. Bocah iki potensine luar biasa. Bajing lencah. Malah meh kelek kalau menjingku terus. Senengane aneh-aneh kok kabisane dhewe-dhewe ngono lho. Wong iki wis diparingi kelebihan sendiri-sendiri. Iya. Mbak Rido nyindan cara Sunda ya apik ora karu-karuan. Elisa ku nek nembang cara saiki ya apike ora karu-karuan. Iya. Ika iki nek muni golek walang ya. Wedok kok golek walang ora. Apike ora karu-karuan. Orisa ya anggere momong jan wis ora ana tunggale. Ha iya. Lah ya dhewe-dhewe ya kelebihane dhewe-dhewe. Luar biasa. Ya, sing urung iki sing engko dikremenane Pak Tumiyono. Heeh, iki sih ana siji lho kremane terus apa? Sambung wanci dalu. Oh iya ya. Heeh. Ayo, Mbak. Sapa Mbak Ayu Purwalestari? Ya. Yo rasa rekoso rasa joget rasa banter-banter. Niki nggih ngadeg. Oh iya no. Komplit to. Ha iya. Lan mboten wedi. Apa? Lan mboten wedi. Ora ngematke. Aku ngematke kowe wis besesek rasane. Wis awake lemu meteng ya wis. Awas, cekeli apa jarike cekelitin kok nek mumbul alon-alon malah terus nang dhuwur pendopo ngono mbeku kono. Lan ki kebangetan lho. Ayo sesuk nek anu ki terus distageni men ora lemu banget. Napane sik Lho, distageni? nek piyayi cara kuno simbah-simbah biyen ki ngendikake nek bayine bar metu terus disetut wetenge iki distageni men kenceng. Wetenge bayine. Bayine sing distageni. Ora sirahe bojomu. Ayo wetenge kok ya. Aneh-aneh
Sambung wan sindalu. Truk. Jam 12 kurang lho, santai wae. Kowe diparingi wektu karo Pak Tumiyono tekan jam 1 lah paling apa suwe. Nek mau aku arep munggahke kok kapan sing Pak Tristianto muni tekake 1:30. Terus Pak sing Pranata Carama sapa jenenge Pak sapa lali Mbah Dar ya muni 2:30 ora apa-apa. Aku ya terus kene do urunan do bayar aku ya. Enten tambane nggih. Ngawur kowe ya men. Lho, lah jenengan niki ora ngendika Piye? tambah jam tambah, ngeten ta? Kuwi rak celimen. Oh, niki beda. Iki wis beda iki diparingi wis akeh. Oh, Ora ndang ya sedengan. Ayo, ketrucut ta. Aku ki nyok ketrucut cangkem apa iki ya? Menjak ndelekke kok angel. Kulino jujur. Kulino jujur ya aku ki. Yo, sambung wae ayo. Mangga. Senadyan to Mula kok Ramayang kok tuku becak. Arep tak nggo nabrak kowe iki. Gek becake nika nggih napa jejak? Ya nggo duwe-duwe pokoke. Arang wong kepengin tetuku arep tuku mobil dite kurang, arep tuku motor kok dite ya kurang. Becak wae, men, ora kanggo ya men. Nyatane ya iso tak nggo dolanan karo anakku. Anggere aku bunek awan-awan kae, numpak le, genjote ben sisan bapakmu rekoso aku. Ayu ki pancen Jawa ya apik tenan. Wah. Nyamleng ya, Gong. Lah. Wo. Monggo matane melek lho, Tru. Ha wong trapukane Bagong ki ora cukup kok.
Dadi nek awak dhewe kedhep ki rak terampukan tekan ngisor, nek Bagong ki mung seprapat. Yen rina banget nglang guna ganti Oh ya kok isa-isane to ya. Merem iki nek ora tak gugah tuman wae. Bah! Yo, delone no ayo kanca ngayahi karya nang praja kene. Sing ngakon gugur gunung sapa? Sing ngakon gugur gunung sapa? Iki to tembange. Iki sambung wancin dalu. Wah, asem aku ngimpi gugur gunung. Ame ngimpi kok jadi tembang ke ora. Yo. sambung ing wanci Rendeng. ratri kar napa Iki meneng ta ben nembak jero kutha desa. Kuwi bawa apa? Bawa ngidul karo sing wedok. Terus yuk tak bingkeme sangkeme. karyaku sadak kapan Ya, sing gedhe. sing gedhe ngeberapa kang mas papujanku sabengu mengelan cintalu rebet dasaremu kelawan garwamu Ya. Iya. Kang Mas Kang Merah tetesake more lestarine tan ana ingkang ngarume lamun akibate aku mung bayangke ramu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki popo tenan sida dadi cah telu tak ganti dikopoke mati Iya. Saramban wae ya terus nyingkat wektu. Heeh. Nah,
mendah boyo yato sida murai lestari karyane pepundenku Blitar Bapak Haji Sukron Suwondo. Wah, pancen ya apik tenan ya penak. Sampun, Pak. Sampun. Oh, nggih. Wis kono. Nggih. Mabur. Hah? Mabur ora. Sampun, Pak Tumiana. Nggih. Parah. Wah, iki tunggal Bagong wedok iki. Loh, lah ya nunggal guru ta. Nunggal guru. Gurumu Raja Bolang-baling. Apa? Kula mriku napa dengan Ora sopan kowe iki. Lah pripun? Patumuyana kon tindak-tindak. Lah kok nek buta ya mara. Oh, kula mriku. Heeh. Oh, ajeng di napa? Disalurke. Oh, disalurke. Aja liwat bojomu. Nggih niku bahaya. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Mbah Dar. Mugi-mugi tansah sehat. Amin. Panjang yuswa. Wah, iki bar mangan sari cerewet iki. Sampun nggih. Ah, wis kana, wah jan pinter kowe. Rezeki anak soleh. Rezeki jabang bayi kuwi. Amin. Wis jan. Piye nek wong meteng iki gampang to golek rezeki. Ayo do meteng. Ado kon meteng. Ora nek kowe meteng kabeh Bu Asi kowe ra ndek sinden piye sindenmu do cuti kabeh. Mangsane ora. Mbaya, yo